jajan temen kula bengi mancing le awan ngrombeng. Aku dirasani karo Kang Kusen, jare aku iki persis Jackie Chan. Yo Jackie Chan teko bareng. Tanggane wa Agus aku potonge kres tapi arang-arang adun. Turu nek awan ka enak ma.
mangan. Mikirno bojoku kakean utang, menesok mule nang Surabaya aku jangi dodol kuburan. Wis dibayar dhisik. Lho kula niki pandemi 2 taun niku lho nganggur gak nyambut gawe. Masih nganggur kaku gak bingung. Duit nok bang iku akeh. Tapi duwe sapa? Untur bojo kula pinter dagangan, totol-totolan, totol tipi. Pedha montor. Oh alah. Jane lek mboten ngundang kula dina niki rugi. Sing rugi aku dhewe. Lek sampean butuh sopir, kula sopir teladan, Bu. Nubruk gak tau njungkir ping 4. Oh, ala iki kok balane akeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sok waduh sapa iku, Kang? Lho ala. Ya opo? Sampeyan iki pancen tibae nduk kene ta? Jare nduk Mojokerto gak oleh. Tak boleki nang sampah-sampah. Aki gomplong ta ya apa? Biasae lak wayahe ngresiki makom. Lah apa kok nduk kene melung-melung ngedung ta sampean mang? Ngedung, Dik. Aduh, mangkane petik pitu mati kabeh. Lah kok niku apa garangan niku? Kendaraan kula niku. Hah? Gojek ah? Cuma wis pesok kabeh. Ya apa gak pesok wong ben bengi mbok tubruki ae. Ngomong sing aturan ta. Mangkane belajarnya sepeda motor hati-hati. Gak ketok ana wong ditabrak tekan mburi. Alah sampean niku ya apa? Apa sih? Sampean niku ya wong ahli suara iku kudu dijogo. Mangkane hati-hati. Kowe tak jogo Satpol PP.
Sapol PP dijogo mangane. Lah maksudku ngono, ahli swara iku cek api swarane, aja mangan panas barang panas-panasan. Oh iya to. Genset. Kenalpot. Kompor. Neon. Iku iso rusak pitae, mangan sing adem-ademan. Kaya to. Kumkuman sarung. Kumkuman kotang. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, cak maksudku iku. Oh ngono, iya. Mangan sing barang alus-alusan. Kaya to demit. Toyol. Setan mampu. Ngomong kok jelas sampean iku. Kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang taun? Ya wis ana nek 40 taun. Wis wayahe ganti. Heh. Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongane, potongan sampean lho dipakaro bebek dilepeh. Wah, cangkeme bebek keciuten. Potonganmu nyongek. Lah sampean njojlok. Njojlok. Kon iki lapor ini. Hah? Kok lapor ini? Ya goleki sampean. Lah apa golek aku? Lho wong jenenge bojo oleh undangan ta sampean? Oleh undangan. Walah gak undangan kok gak selambu ngene. Lah iki spray. Suwek. Lambu. Kok apik cak lambi sampean? Apik, Dik. Kain ta iki? Untuk apa? Seng. Kok gila cokodohan kuat temen rek dijahit apa iki? Kawat. Cek ta, lambi tak keranjang. Lah iya. Waduh, oh menyesuaikan. Diundang nang Jombang. Waduh, nggae sepatu kulit iki, Rek. Kulit. Kulite apa? Duren. Nek tak saduk kon. Loh, sampean kok nyaduk-nyaduk kaya pemain bola? Mantan sepak bola. Iya ta? Messi, Ronaldo, Mbappe bareng iku. Sopo iku? Mbok. Kok mbok? Aku iku gak dadi sembarangan lek sepak bola. Sampe dadi apa? Stiker. Oh, stiker. Oh, sing ditemplek-templekno lho tembok iku. Bojluk iki. Lah stiker iku apa? Striker. Striker ya stiker. Bagian apa sampean? Bagian gelandang. Gelandang apa? Gelandang bebekmu iki. Gelandang bola maksudnya? Bola, bola. Banter playu nih. Banter. Oh, melayu banter kuat. Kuat. Ayo. Jombang Blitar. Mati. Alah, alah, alah. Alah, Jombang. Jombang Edol titik. Ono salam melungker. Ngono ngomong sehat, berarti gak sehat sama ini. Aku lu sesek. Oh, sesek. Oh, kelambinnya kecilin, Cak. Hari ini kok celok, bay. Lah sesek itu? Iki lho dodok iki lho, sesek. Kena jantung aku. Oh, kena jantung. Duwe jantung. Oh, duwe jantung. Wah, aku yang duwe, Cak. Jantung, paru-paru, hati, komplit. Ayo malah aku. Neng di? Neng telogo. Lapa? Tak ancup-ancup no. Maksudnya apa jantung? Aku kena jantung kolonel, oh. Kolonel. Jantung kolonel, salah iku. Apa? Jantung kopral. Jantung kolonel. Kolonel. Lah iku kudu diperiksa no nang spesialis dokter jantung. Teko kono sampe dipasang ring. Ring apa? Tinju. Ayo melaku. Ya apa jare dokternya kono tah wong aku tuh dokter. Ayo melaku. Melok nang nang stasiun Jombang. Apa? Tak keplekno kereta api kon. Lah wong aku tuh dokter ditakoni. Oh, rupamu kon iki walah. Ya motomu ndi? Heh. Yo iki sampean sehat. Sehat. Ah, ayo. Apas. Ayo iku apa iku? Hah? Lek sehat iku lho. Ya iku itu masih kodohan ya roh aku. Ya iku ya lampu. Lampu apa driji ngene lho. Lah sampean takon iku apa iki? Lah iya. Lah iki ya aku ro. Iki piro? Ya 5. 6. Endi? Lah gagange iki gak koyo itu. Ya 7 ta. Endi? Lah wite iki. Ya 8 ta. Apa? Lah 8 iki. 9 cak. Endi? Lah oyote. Oyote belah. Mosok tangan sampe ngoyot barang. Eh, iki omahe tawar. Tawar. Lah iya. Tawar iki nandi ngedung sak mono kae gak metu-metu budek wae. Lah apa sak sampean sampean lha apa digoleki tang. Lho, duwe janji ta? Iya. Ya apa sampean iku? Stop. Adane dagelan ae ditabungi. Aku iki wong penting kok iso. Awas ana wong gendeng liwat. Kedan iki. Lah iki ya apa? Kon ya apa? Tak anakno haul Gus Dur iki. Iya. Teka rene iki bentuk silaturahim. Heeh.
andang sono ketemu para dulur. Kanjeng Nabi dawuh, nyapa? Man ahabba an yubba satallahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah. Masyaallah pinter temen lho. Iku apa artine, Cak? Mbah. Wong iso ngomong ya ro artine. Man sapa sapane wong sing gelem silaturahim gak medhot silaturahim dijembarno rezekine, dipanjangno umure. Amin. Sapa sing medhot silaturahim Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata qotiurahim gak bakal munggah swarga wong sing medhot silaturahim. Rungokno kon niku. Iya. Iya. Aku nek ngene mangeling nang gone pondokku Tebu Ireng. Apa kancaku nem ibu dan nang pondok Tebu Ireng aku kari nang pondok Tebu Tebangan e. Yo ngene. Lah sampean golek sogolan. Delon sing nontok-nontok iku masalah nggae jilbab nyocokno pakulitane Umi. Iya. Pakulitane cocok semrengake tok aurane. Iya. Bojoku kulitane coklat, jilbab ijo kaya genteng lumuten lah delok. Yo kana, iku lak sampean ngono. Lah iya, Pak. Wong aku wong lanang tanggung jawab kalau keluarga. Wong wedok mangan iki gak tau modho bismillah ya Allah. Dosa apa sing tak gawe iki? Kandhanono. Tak lesno, tak tekano guru ngaji privat 6 bulan khatam ngaji. Alhamdulillah khatam pisan. Khatam iki tadi mangan iki masalah koyo wong kiroat. Modho bismillahirrahmanirrahim. Mangan besuwel-besuwel bareng sego entek sedekah ya Allah gagal paham bojoku aja ngono aku turu diwacana yasine nyawa ku iso mbut-mbut ngene aku jancuki ngomong nyapa sih kon iku ambek ngapalno cak aja dianggap jancuk iku elek ada kepanjangane nek teko arepe daksu negap bareng. Oh, arepe ngono. Heeh, nek jantuk iku pandai jantan cakep ulet dan kreatif. Tibake ana artine yo. Artine lingkungan pondok kene iki arek kabeh jantukan. Jantan cakep kreatif ulet anti narkoba. Tepuk tangan untuk sini. Amin. Alhamdulillah. Sekarang tepuk kaki untuk geblak. Geblak kok tepuk tangi kaki. Iya, iya. Iki apa iki? Aku ya nekakno awakmu iku aku lak pesen sih. Lah iya, Capur Sari. Iya, aku kate rabi lah. War-war kon iku. Rungokno, rupamu wis nyongek rabi-rabi ya. Lho iya apa? Aku kan home industry. Sampe rabi ping pira? Ha iya, home industry rumah tangga ono 10 pek ya iki. Eh, rabi ping 3 lho, sitok gak ono sing pokro. Bojone? Ono sing ngene. Iki ono. Bojone pira? Ono 11 iki engko. 11. Ya wong. Ya ono sing kethek barang. Ya wong mi ya apa sih? Tapi wong iki wis dewasa tak arek ngono lho. Lek nah, dewasa kan wong, arek kan si arek ngono lho. Arek. Tapi nyukupi iki. Nyambung gaene kaya ne gedhe aku paling kan. Iki sak wulan wis rupa wedhus. Rungokno ya. Heeh. Nyambung gaene sak wulan rupa jaran. Rungokno. Pak di mana sak wulan lho iki lho sampean gak ero, wingi iku lho rupa celeng. Iya jane golongane babi. Lungokno, aku iki mantuk rene rada telat. Aku periksa dokter. Apa alam kenapa? Cek karo dokter. Oh, Pak Tawar ini umurnya berapa? 60, Dok. Pak Tawar jangan makan daging kambing ya. Lho apa, Dok? Karena daging kambing itu mengandung kolesterol. Heeh. Iki dokter pekok iki. Lho, lha kambing kok mengandung kolesterol? Gak masuk akal. Kambing iku mengandung cempe. Takono wong-wong. Iku bobot meteng. Lah konono, wedhus menek mana kolesterol, mana cempe. Ya iya. Wis aku takok iku. Ya Allah, kontake dhuwit 7 miliar iki lho. Eh sakjane jenenge sapa sih asline? Asline Tawar Gonzales ijab kabul. Biyen jeneng sampean ku Tawar. Ya iyalah. Lah kok ganti kae gula? Mbah yo gak rasane blas iku. Eh, sampean kate rabi nanggap Campur Sarine percil. Iya. Hati-hati lho. Percil lek mencolot pipis. Duduk percil iku. Apa kata lo? Percil sing terkondang terkenal iku lho. Iya wis. Sing ono-ono YouTube-YouTube iku lho. Lah penuh gak ngekei panjer. Kon tak kei petung M iku nang ndi kok iso ember. Loh.
iku duwe iku lho iku panjer ta DP jari DP jari panjer DP panjer padha iki peko iki yo apa rek kok gak jelas abeng ngene iki tak bener sing ndi DP ta panjer sampean iki yo DP wis tak bayar timun yo kok tanggapane 20 juta tak bayar cash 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 kok cash gak gelem arek dibayar cash yo apa duwe langsung iki lho mi kok yo BE dibayar cash lah apa sing bener cash lah iya aku ngomong apa mang cash wong awake ngono kok sing ngomong salah sampean sing gendeng iki aku apa kono padha gendenge wis ayo hubungan arek tak apene apene halo ayo ngono ya apa apa sampean Iku apa itu? Gegem jangkrik. Bel lo ya oprek. Tahu tak bel gak nyi, gak men nggih. Ben dhisik. Iso ta? Lah apa sing kono ngono? Anjane matane katarak. Moto aku dhewe. Ya apa sih? Halo, Percil. Gowon sak kodoke ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gun diare iki. Hei! Ya apa sih? Balik itu. Aku disurahi kayak dorok. Lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Duh nyokot. Pribun. Ya saya. Sehat. Sehat. Menurut saya. Mangga. Tepih nih kalau tepih saking kulo. Buk pilih. Wonten lepat kulo sak rencang. Eh. Aku sih nanggap tuh. Sama-sama. Ya apa. Itu aja kalaman. Bah. Kapan campur saat ini? Saat ini kita. Saat itu nak. Iki singkatannya apa iki? GM. GM itu apa? Guyon Maton. Saliyane apa GM dia? Gus Durmania. Ya iku sing tak karepno. Nek gak ono Gus Durmania gak tak tanggap. Ya. Sing nanggap sapa? Oh, sing nanggap sinten? Sing nanggap niki lha aku lo makelar. Oke, okay, oke. Okay. Dudune aku. Nganggo makelar. Oh, makelar. Gol. Ya Allah, sing nanggap lho aku iki. Sing nanggap dadi kei. Aku saiki pokoke wong nanggap tak panjeri sik. Ben iya. Ben tak tanggap. Apa sebabnya kok dipanjeri sik? Lah engko lara dipanjeri batal. Oh, iki sing ditanggap ya pekok pisan iki arek iki. Ngono kuwi wis pirang taun? Wis suwi lho nek setahun wis ado lumah aku saiki wisan. Perkara. Lho, niki artane sinten iki? Duit sapa iki? Duit sampean ngono. Oh, ya aja nakno. Duit. Panjang digendeng tetep tibae. Aduh, ya apa nak iki ya? Campur sari saya mulai sekarang. Caiki. Sekarang. Iki mertuaku njaluk ke Kuinlur sing Kalimantan. Nggih. Kan kemanten wedok njaluk seperangkat alat sholat. Oh. Ditolak karo sing mertua. Lah sebab apa? Kurang musolae ya. Lho, apa enak mbata sholat sampe lamaran kok. Ayo seperangkat alat sholat njaluk musola sih. Meneng njaluk masjid. Njaluk seperangkat alat berat. Bego. Iya dojer bego. Apa enak nona mau iki campur sari ini kulo mulai sani iya kudu ngono kersane jenengan ngertos niki kulo betane penyanyi capek penyanyi. Penyanyi penyanyi kok koyo ular garbis ngono rek iki suarane penak mau dereng ngertos suaranya luar biasa kediri kotane sing dadi nyatane iya nak bukti nona lho percel kok tambahi kon kok percel gak arep nek aku iki penyanyi sampean nyanyi iki sampean penyanyi ta aku nyanyi wong aku munggah wong tepuk tangan enak suarane. Aku tiba. Tiba. Kan wis tuwe. Tuwe ya. F minor coba Kakak, F minor Kakak. Minor. Coba. Dudohno le. Dudohno kemaluanmu. Eh, kemampuan. Kemampuanmu kok iso kemaluan kok iso kemampuan. Kemampuan aku. F. Lintang asmoro. Mayor. Kene nak maju kene nak kayak ketok tu nak. Maju buyu. Yuk bedong ngerti kapan aku penyanyi. Yo tapi aku buyu. Ini dulu regeliga ini. Karto lo. Balsem. Karto lo. Apa? Kau ini nak bagegeran dan agak GM kau ini. Derek ini. Penyanyi. Ya badai mulai. Sebentar ni. Ngomong aje. Yo aku tak nyanyi sih. Bos wis di DP kan. Iya wis ngerti iki aku ora nyanyi. Celok nopal PP. Ngomong wae iku lho kate. Nyanyi ku terus kapan? Kok niku tak kokon menghibur. Lah iya sik. Kok nyoto tae cangkeme. Heran aku. Wong ayu tresnane
kok niku. Biasa ngono lho. Wong. Wong ayu tresna mugi naryo tampa susah. Suara laki-laki, suara perempuan. Ngerusak campur sari sampe. Namang dadi wedok kok. Ya iki didelok sik, didelok sik. Oh, karo carane. Ora karo carane. Apa ana penyanyi campur sari kok kate dipateni sing nanggap? Iki sik lagu siji. Siji. Belum lagu Indium. India. Kok Indium iki lho? India. Iya. Oh, India, India coba. Iya. Aku lagi-lagi. Ayo, cacak sik pimpinane tak coba. Ini ngono sampean karo aku duel lho. Iya, duel. Kamu perempuannya, saya laki-lakinya. Oke. Ada meteng kok. Enggak, maksudnya ini duet itu loh. Oh, sebelum nanti artis-artis kita tampilkan. Iya, nak. Aja. Oh, saiba. Iya, harus seperti ini. Jadi biar enak nanti, oke. Okay. Lho, aku nanggap baru ki. Ayo, pakai kain sari. Aja. Oh, saiba. Oh, saiba. Ora sah munyel. India kuwi munyer-munyer. Ora sah biasae. Munyer kaya kintilan pedhot. Iki apik, susu apik. Apik. Oh saeba. Oh saeba. Oh saeba. Keri. Oh saeba. Dalam sesuai aku kok wedi dhewe nah. Iki apik sih. Napa sih? Panggil ini barang e. Pakai koreografi. Koreografi. Ah, coba. Basa Indine apa basa Jawa? Basa Jawa, basa Jawa. Iku berarti sayang oh sayangku. Iya, iya. Oh sayangku. Emang pertama kau anan kucing kamu. Ya awak sampai terles rek. Apa iku? Pada anu kucingnya. Aku tresno kowe. Aku sayang kowe. Aku tresno kowe. Judu selawas. Lha bapak tok kon buta wadhe kon lho. Lah iki yo ngono kok. Jare arep dijak rapi. Sayangku. Oh cintaku. Wong kok wis reget tengah kok. Niki tesik penyanyi sing setunggal, Pak. Sing sik iki. Sik jan aja. Wong sak grupe dhewe ndelok awak. Sik aja. Awak dhewe sak grup tapi wis pecah kok. Ngeten, Mbah. Niki to sik niki. Napa? Dereng sinden sama Remo. Lho, penjalu aku ngono. Nggih, nyuwune Remo nggih. Remo. Nyuwune Remo berapa? Tari pembuka iku Remo. Remo, Remo. Swidak. Eh, pakaian. Remo wis swidak iki lho. Yo.
Remo. Nggih. Yuk, langsung masih bersama guyon maton Remone lur. 3 2 1. Iki lho daganganku. Yo, mak sloro. Tepuk tangan tuh Remo. Remonge saya ini. Hei, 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 larung. Panggung ini gini lo. Di sini kan harus itu eh. Kakek saya larung mau. Anjir di mata ada katarak. Lu kok ngeremong belakangan di dia. Ini lo. Dongor kan. Remak, remak. Sepurane. Bebek kok ingkange cil tak gawe nang pasar Jombang tak randekne ae aja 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 kaya mesak nyantai nyantai sabar bakdo niki sae saiki bar iki bar iki ae gak iki lho nak iya iya bar iki apa dak aja isini sing kaya aku Mas yo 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 di yo ora mung sing ati kalau matamu iki lho kok ora gak ketepaan aku iki nang gambek ngono nyantai-nyantai apa ta Mas? Bar iki apik. Telong-telonge ning arep. Telong-telong aja rene. Telong-telonge ning arep. Menek kok nambe aku. Mbok karo
jare brecil. Iki ki apik iki. Apik ono, Cil. Api lagi apik. Rapi tak tonyo dhewe. Tonyun. Arek, sing apik lho. Sabar yen bibar niki pun remong niki sae lho. Niki remong terbaik se-Indonesia. Kalau ini mecah nih gelas piring rekor. Umumnya yo mecah rekor. Lah yo mecane rekor. Ya. Murai. Muri. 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 Matamu. Atiku kok iso loro nek ambare iki. Lho. Bisa kas ya? Iya, sidik tok. Kurang sidik tok. Iya, iya, iya. Gelungannya kayak helmnya Brimob. Nyantai, nyantai mau nyantai, nyantai. Gaya baru. Ayo, yuk, nembang ya. Tak kentak ketok dung-dung, tak kentak kentok. Nah, maju bener. Ayo ngomong. Tandamu anyang-anyang ngenang. Nyantai-nyantai. Ya, oke. Nyantai-nyantai. Niru aku, Pak. Mari ini apa? Niru apa? Mari ini dong, mari ini dong. Ya, ya. Ayo. Entok telutong tak tok. Tak begal, nyanyi. Itu apa dia nyari awal? Siapa nenek? Nyanyi. Bapak, rusak. Edong. Edong. Eh, ayo delok grupe iki lho tawar. Heran aku. Kan sing tepak berapa? Nanggap jutaan miliaran kok koyo dapurane. Rambute salah naeng. Ngidung, Mbak. Bangun ngidung, Pak, enggak lek suci. Ngidung. Sabar, sabarnya wis sabar saya. Ngidung aku. Kita. Wis. Jenengmu sapa? Aku, Mas. Perkenalan saya. Maria. Maria kaya unjeng. Maria saya. Maria sapa? Nak Maria kan nama pendek, mestine kepanjangane. Mariati. Mariati, hae, Mariati, hae, tak kira Maria jebul Mariati, hae, Mariati, duwe buntut ngarep. Buntut. Anggene panjang ampe sing duwe padha gendeng. Wis kaya ngene kaya ditabi Mariati, ngedung sing enak. Iya, Mas. Mun ditakoni Mariati melok nganut latah ngene. Lah pancen jenengku Maria kok. Menung ae. Ajune operasi biyen iki diketok larangane dilarang. Gak kalih kena banyu cukul maneh lho. Iya. Ya iya, Mbak. Cukul neh iki lho. Ayo ngidung ya. Ayo ngidung sing apik. Sing apik. Cekap semantan.
Lah mau sedok. Abae. Oh, berarti awakmu liyane. Ya liyane. Pambukane piatorku. Ya Allah, ya. Aku apa? Melok rusak pisan aku. Nembang liyane. Nembang liyane. Liyane. Nembang ya. Nadanya pakai apa, Dek? Pakai di minor aja. Di minor, di minor. Coba kakak di minor. Karena ini kita pentas di wilayah para santri. Siap. Yang datang juga banyak sekali. Yeah. Semuanya pakai jilbab, yeah, pakai kopiah. Maka lagunya akan saya nyanyikan Gubuk Asmoro. Hubungane opo? Hubungane iku lho. Sing nutup ambe hubungane iki lho. Santri penyok. Santri. Mas. Umume kuwi dudu santri penyok. Napa? Santri peyok. Pekok kok penyok. Ayo. Lah kok jegok? Dehem jegok. Ken. Ken. Deng. Gendaan. Eh. Genduk Deno santri lulusan pondok ise perawan aturung atau ketemu tak rewangi dek agar coba ngunin kue lagumu tekan dinti toh mbak. Leru Sony Joss. Tak rewangi sarungan gawe songkok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lakrak ini. Luar biasa. Singap gendoteno santri lulusan pondok. Pondok lo. Iya iya. Isi perawan. Dorong tahu dibacok. Sabar mo, sabar. Kok emosi to, Mas? Sabar, sabar. Sok gak geduk blas iku aku. Sabar, sabar. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Sampeyan iku, Mbah, jenengan nyuwun apa, Mbah? Jenengan nyuwun lagu napa? Kersake napa? Kersane napa? Tah, ngomong Mbah sampeyan tanggung jawab iki kok meneng ae. Sampeyan lho, Dek, kula ngersakaken mik mawon. Hei, Mas. Mas te nyanyi. Iki wis tuwek bareng kaya tambah lama. Lagu, Mbah. Niki pun mboten medal, kalau pun keram semi. Aja ngajane tak tapuk kon. Rumah sakmu kuwi jerone kaos kaki. Lah masa yo ndelok kok njaluk mik iki lho. Tibake wis espayet. Terpesona. Nyanyi yang lain bisa? Bisa. A minor, A minor. A minor juga. A minor juga. Niki coba nggih. Ha. Aja dipadyakno iso. Contohnya. Coba seperti itu ya, coba. Aja. Aja. Lah sae. Jenengan gadah sinten to teng mriki rencang kersane niki lho, diomongi ben penak lho. Ono. Sik sinten? Satpol PP. Lho lho. Banjir kok. Duh, banjir. Kenalane sampean sapa? Mbak Inaya. Lah, niki lho sampean. Lho, keluarga Gus Dur ya kenal kabeh ambe aku. Sampeyan niku kenal kabeh sampeyan. Cirek berarti. Alisa, Anisa, Inaya, Dewakit, Inaya. Prelek kabeh aku wis koyo keluarga iku. Mapal kabeh sampeyan. Lho, lho ambe aku wis langsung. Kon munggah, Mbak Inaya. Munggah niki gini gini. Lho, teng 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 lirali pak empok lirali wong golek sing tuwek kaya lirali alhamdulillah akrab ambe aku kok sok akrab mriki mriki selamat menempuh hidup baru lho selamat lawas mantannya ten lawas selamat menempuh hidup lawasan undang aku wis teko jam piro iki baik pak nyang pak nyang lha tawon
tawar oh iya dinyang iya bener bener sampe nampak pas bener nggih bener sampe aku akrab iki Pak Nyosok Mbak Yeni mana lagi tugas ya mlakune gak nyeruntul-nyeruntul Mbak Inaya ya ampun kok mirip aku to Mas wis pegel konku awakmu kok iso mirip Mbak Inaya kok iso mirip-mirip kok ndi tak salaman sampe ibu muslimat sih iya bener Mbak sing kok salaman sampe subuh ya ora iki bar salaman ngobrol lho sampe nyalamin sing sembur gak usah sembur kok ya ngene iki lho nuwun sewu lho Mbak Inaya hebate awak dhewe ngumpul nang kene ana Mbak Inaya ana Abatolo ana Tawar ana Umi Cak Percil Sentem Mbak Innalillahi mosok kene Mbak Inaya aku Mbak Innalillah lha opo lha timbane mari mlaku ketok mlaku coba Munduri sinden malah roto kabeh. Mbak Inaya mlakui pakai budaya-budaya kabeh gedhe. Budaya. Probor ini. Entok tandung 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 lah kok malah mencolot-mencolot nesu gak boleh marah loh kini api nyapo kok aku malah kayak demit api loh gak boleh marah sabar matur nuwun ini kudun leh siap anu ada nono mbak ini kan udah kesini toh iya mas kita kan pengen ngobrol-ngobrol sama beliau ya, ini ngobrolin buri ya mas ora tanya-tanya gitu oh kita tanya jawab pada malam hari ini sama kan mesti kei Randon itu mau apa? Yo mau karo Randon karo sego kotak mau Mas Bun. Aduh. Yang ditanya apa yang perlu dikatakan apa? Dia paling kok pakanan nae. Nggih. Apa? Ini sampean mau habis ngaku-ngaku katanya Gus Dolmania. Iya. Lho iya, itu teman-teman belakang saya juga sama. Saya kan sering kesini. Aku enggak percaya. Kalau hari ini terutama kalau mau 2024 itu semuanya ngaku Gus Dolmania. Kok sagan? Oh iya, apalagi kalau mau coblosan semuanya ngapain. Oh iya bener. Gitu ya sekarang ya? Iya. Terus. Harus ditunjukkan, dibuktikan. Kenal enggak sama Gus Dur? Kenal enggak? Loh kenal. Kenal lah. Kenal, gue kenal. Oh tuwek ya. Loh. Gue kenal Bora. Saya kenal. Aku ngomongin mbahku, ngerti mana itu tuwek-tuweknya aku nih gini. Maksudnya ya kenal banget. Karena kan luar biasa presiden. Presiden. Tapi kan berarti tahu, berarti bukan kenal. Oh gitu? Iya. Ya, mau kenal? Mau. Ya, pengen? Ayo. Arep nanti. Arep nanti, Pak? Kita celok no wonge. Mbak, kena cuma medeni. Wah. Sama kena cuma no. Kena medeni. Kok bahaya ini tambah ini? Jadi dia lo kenal. Maju tengah. B.A.E. Mbak, rasa sambil B.A.E. Ojo sampai dicelukkan. Dipanggilkan. Ayo. Ojo sampai ngomong dulu. Ya apa caranya? Loh ini loh. Biar kita lebih tahu gitu loh. Lebih. Lebih mengenal lagi terhadap Gus Dur. Dari panjenengan. Dari aku. Iya. Lah kenapa kok aku? Loh iya kan. Iki pire? Ya apa tak cerita. Kan akrab sampai aku. Kan sudah kenal. Makanya aku kan nanya tadi. Sampai kenal enggak? Sama siapa? Katanya kan ini ngomongin Gus Dur, sama kenal dah? Enggak, kenal. Kenal dah? Enggak lah enggak kenal diceluk nih. Iya ya jawabku. Ngomong kenal. Ya udah, aku enggak kenal no. Ayo, kudune iso kenal no. Mbak Inaya pengen kenal. Bentar. Iya. Kenal ora? Kok terus notok sing kenal wis sapa? Mbak Gus Dur. Kenal ndi sih wonge? Iki gak kenal dicelukne. Celukne. Kenal ora? Nek kenal tak celukne. Apa roh? Lekku to. Kok lekmu lho. Lah sapa? Iki sih nek deke gampang ya lho. Kok saged dianggap malaikat. Oh iki mayit suwi gitu. Awas. Lah kok mayit. Ora apa-apa. Wong iki sabar, penting sabar sih. Paham ora?
kenalkan Mbak Inaya, ya, biar tahu masyarakat ini bagaimana sosok Gus Dur yang sebenarnya. Gitu. Harus begitu. Loh, makanya aku nanya, aku ya gak kenal deh. Gak perlu gak kenal ya? Gak kenal. Ayo mulai bareng ini. Ojo, ojo ngono. Awe dhewe lebih dekat sama Mbak Inaya, seneng aku juga sang ketemu, saya suka. Wong Gus Dur itu keliling-keliling terus kejo terus tahu mulai dari anak iki ya kenal. Oh iya iya iya. Dulu itu sampai Gus Dur itu ngomong sama temennya, oh aku tuh kok takut ya kalau pulang ke rumah terus aku bilang assalamualaikum terus anakku bukain pintu terus anakku ngomong mau cari siapa pak. Iya saking gak tahu mulai. Gak tahu mulai. Abot karo umate. Abot karo umate. Tuh, noto umate bener sampak gak ini kok Gus Dur. Abot karo awake. Iya nemune kaya lemon. Iya, nang ini ya wis ketok. Soale kembar karo Prabu Rini. Lah iya mangkane, mangkane aku ra wani sebelahan karo Mbak Rini. Engko nek sebelahan kaya gapura. Lah iya, nek sebelahan kaya lato-lato. Ngawur kaya gapura. Ngawur ae kok gapura. Ini kok kaya gapura. Apa kaya apa? Dream. Malah nemen lho. Aku mau delokne kaya mayit to. Dream kok sepurani. Lho jalan sepura lho. Kok jalan sepura kudu ditapani. Ayo. Kulo sing lepat walak to. Boten. Walak. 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 Walak kok rumaksaku. Ayo. Oke. Monggo. Kita ngobrol-ngobrol, kita enak-enak. Monggo saged dijelaskan apa to, monggo? Mbak Inaya sudah kenal ini siapa? Sudah kenal. Kenal siapa ya? Ini siapa? Mbak. Ini biasanya kalau haulnya Gus Dur di Jakarta main di sana di Ciganjur. Aku kok gak tahu dipanggil sana. Loh, kalau Bapak kamu mau silakan dipanggil. Iya, dipanggil. Dipanggil Gus Dur. Gus Dur. Ya, dipanggil. Mau. Mau dipanggil Gus Dur, mau. Dipanggilkan? Tak mikir sih aku. Kok mesti mikir. Lembora. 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 Enjoy mikir proyek lho niki. Nggih, apa-apa kumpul Gus Dur. Terus pundi Mbak Naya? Nggih. Terus pundi? Ini kan bareng-bareng sama seniman-seniman mulai lokal. Kecil nom lokalan gitu gimana rasanya gimana tradisi, kurang nopo, kurang berkenan apa gini kalau kurang berkenan ini saya bunuh semua ini satu-satu aja dibunuh enggak boleh enggak boleh enggak boleh kalau kata Gus Dur enggak boleh pakai kekerasan enggak boleh kan karena Gus Dur dulu begini tawar nanti kumpulkan para seniman-seniman mau diapakan Gus dibakar deh. Loh. Dibakar semangatnya biar kreatif, golek, inovatif untuk berkesenian. Oh gitu. Dibakar semangatnya. Dibakar semangatnya. Aku takut kali sampean. Kok pakai putih ikatnya merah ini melambangkan apa untuk sampean? Ini ya. Kainnya hijau dan hitam, bajunya putih, ininya merah. Ini bendera Palestina. Oh. Ini bentuk solidaritas. Solidaritas. Solidaritas saudara kita yang di sana. Iya, gitu. Gus Dur itu dulu terkenal. Terkenal salah satu yang memperjuangkan rakyat Palestina. Dulu temenan sama pemimpinnya Palestina itu, namanya Yasser Arafat. Oh iya iya iya. Iya. Senengane pakai kain gini nih, kaya ngene iki. Oh iya. Ini ya. Aku kan kenang-kenangan. Dari Gus Dur, dari bapakku. Bapak iku rumahku. Iku jenenge tinggalan. Kowe teko apa aku wis teko mung teko apa. Kuwi mau tulisane mosok ra enekmu. Iya ya. Lah iya teko ketemu. Mbak Inaya, kita kan di sini tuh pengen lebih dekat dengan keluarga Gus Dur. Nah. Pertanyaannya. Nah, terus pepet, terus. Wis terus. Ini aduh kleru aku lek tak. Wis dekat turung. Maksudnya itu bukan dekat itu jejeran ini bukan. Maksudnya iki kudu kenal lho. Kudu kenal lho. Iya iya iya. Genius lho. Maksudnya iku kita itu pengen hormat kepada keluarga. Jadi, terus akhirnya ya dagelan iki. Enggak kamu Mas Tepi ya, kowe ngomong sing kenal. Maksudnya itu saya itu pengen ngedeni melihat melihat lebih dekat keluarga Gus Dur. Syukur syukur pokoknya aja sampai salah ngomongku sama Mbak Inaya njaluk piye maksudnya gini loh Mbak saya itu takut wedi karo sapa takut sama siapa takut karo awakku dhewe. Kowe lak ngomong wedi karo keluargane, kowe diteni. Pitakonmu iku sing jelas. Lah piye? Lah piye to? Ya apa lho? Contone iki lho. Dicontoni, itutut dijogo. Coba kae conto Cak Tawar. Akhlakku karimah di bawah. Etitut Napa napa mo? Akhlakul karimah.
attitude. Rungokno. Takon sing cerdas. Adit nak. Aduh. Diplomasi muga masuk akal. Alah, alah, alah. Wis tekan diplomasi. Oh, kok diplomasi. Eh, iki lho, iki lho. Iki lho. Iki lho, Mbak. Iki lho samping sak gedhe ngene Kang Ken. Begitulah Mbak Inaya. Napa? Apa iku kaitane? Lah iki nang takokmu lak ngono sih. Begitulah Mbak Inaya. Takok sini nih, pimpinane kene, kok rumah saku. Mbak, ini gini karena kita lebih enak. Jadi, Mbak, makan tadi siang makan apa? Tadi siang. Udah makan ya? Iya. Apa? Daging kesukaan. Percil. Daging percil. Aduh, tak ngalih aku tadi badok. Timbang kon di kan. Enggak mesti tekoke manganane opo ngono lho. Takono, Mbak. Bagi Mbak sing tuwa. Iki lho sing sepuh, nah. Sing senior, sing Abah Tolo. Lebih berpengalaman. Aja ngono, Mbak. Abah, takono, Mbak. Mbak, saya ingin minta kalung dangal liyane. Tambah termin. Dia rupanutan. Lha nyapa malah njaluk kalung. Tapi pasti iso jawab wong murite Agus Nur. Takon kok dora toto kabeh. Takono. Nggih pun, Mbak. Oh. Ngomong apa iku, Mbak? Ini lebih yang lebih ngarep prop takon. Padha wit ya, Mbak. Takon kan sama karakternya juga sama gitu loh. Ngene, Mbak Ina. Aja ngono ta. Ono wong ngomong kok dirusuhi. Sampeyan kudune iki budaya timuran. Akhlakul karimah attitude. Kok sok kono ngono. Kalih-kalih sampeyan ben. Gini, Cil, budaya ketimburan kong jahat timbur. Akhlakul karimah attitude. Attitude. Aku mau ngono memang. Iya, saya ngono aku mau. Kandangnya nek suwi gak digawe kobong. Pencelek. Kawin, enggak begini Mbak Inaya, kita alhamdulillah bisa bertemu keluarga Gus Dur, terutamanya Mbak Inaya bisa lebih dekat lagi dengan masyarakat dan rakyat. Inilah kesenian tradisional biar Mbak Inaya kenal. Ludruk ini begini, digebrak lagi, dikarang lagi oleh Mas Percil. Sama Romo, sama Abah Kartolo. Adi Ludruk gak ngunu-ngunu dok, ada inovatif baru. Menurut jenengan bagaimana? Ya bagus. Mengunu dok. Aduh, aku selungguh aku. Takok kui petang kilo. Gak apa-apa, celuit, ya bagus. Tawar, minggir. Eh, ya apa anakku kayak lu ancang ini sampai aku ya. Niki sama ini sampean? Anakku. Lah kok? Ben ngobrol luwe akrab, lunggu. Oh iya iya iya. Monggo, Mbak Inaya. Monggo. Gak cukup kegeden bokong. Ya cukup, susui cukup. Loh, kok sampean tumpuk? Monggo, Mbak. Lu gue piye nek dhuwur iki lho. Jare bisik tau melu sirkus. Rumah saku. Ayo panco ya. Yuk, bareng-bareng hadirnya masih bersama kita lihat panco pada malam hari ini. Luar biasa keluarga Gus Dur bersama Prabu ini kita menekan siapa? Kita bareng-bareng masih bersama hitungan 1 2 3. Ayo, sao. Ayo. Bagaimana saudara? Siarane okol. Kok iso padha kapokro iki ya. Teko Jakarta rene tak kae ngekei omongan sing apik pitu-api tu kok iso ngene iki lho. Ayo. Omong. Loh. Kulo ini kayak gini karena saya tuh nari Gus Dur kok. Kalau Gus Dur belum sedo. Nggih. Sing manggung ki Gus Dur melok ludukan. Kok jelas. Iya. Makanya sampean kapan-kapan melok ludrukan. Saiki kan melok saiki ludrukan. Sekarang ya? Ayo. Oke. Oke. Ceritane. Praktek. Oke. Ceritane apa? Mbak Inaya peran ya. Wes. Oke. Berdirinya Kikil Jombang. Ayo. He? Apa? Oh, terus. Siapa? Ceritane apa? Lakonin apa? Ceritane apa? Lakonin. Nggih. Pak Amin dintup tawon. Nggih. Pak Amin dintup tawon. Kongkeng nggih. Oke, dengan berdirinya ludruk tempe penyet. Tempe penyet. Aduh. Inaya Jaya. Ludruk. Inaya Jaya. Iya. Wah, ada Jaya barang. Oh iya, harus Jaya. Bersama Guyon Maton Gus Dur Mania. Oke. GM. Apa itu? Terima kasih. Duh. Ceritanya gitu loh. Aku dati apa, aku dati apa. Penyutradaran. Cerita Sarip. Sarip, oke.
Sarip Tambak Oso dibawakan oleh Perkil Sanjaya. Oke, okay, kan. Terus? Paidi dibawakan oleh Cak Haji Kartolo. Oh. Si. Aku lihat tadi aku mau, aku tadi cacak nih sarip, Pai. Loh. Apa itu? Sarap. Ya wis gak apa-apa, gak apa-apa. Aku sutradara jadi bantap, Bayo. Ya wis, ayo, Paidi. Ketiga, Cari Gedangan adalah diperankan oleh Selendem Mangkujoyo. Mangkujoyo. Lah sampean gak apa apa? Sampean dadi apa? Aku sutradara kok gendeng ah. Ora melu peran. Aku yo pemain. Main. Saya sebagai iku wis pokoke golongane ngono-ngono. Lurah, lurah. Lurah Gedangan, Gedangan. Lurah Waru. Niki, Mbak Inaya. Mbak Inaya bojone lurah. Oh iya. Lho, lho. Anake. Kapan mana gendeng apa ini? Mbokku, mbokku kae. Mbokne. Sing dhisik iki kok bacok ndasmu iki karo bacok sinden kok wayahe bareng wong sinden kok gak cocok sinden kok kecepit ngono bengok ae sing pertama Ibu Sarip, Ibu Sarip Umi Kastini tung tak wong mboke dhisik ta iki. Nogo tak ya apa? Iki mboke sarep bojo nogo. Ana leru pas aku alas. Sarep ana nogoe. Sirep pipis. Alah. Apa ya apa ya apa? Banteren kaya cempe. Wis meneng wae iki sutradaraku. Iki bojoku ae. Oh iya. Iki dadi sarep mboke sarep mbok. Sarep. Ayo mbok. Wala anakku Samet. Loh, eh Sarip. Anjane budak. Sarip. Sapa-sapa? Sarip kok iso Samet iki. Oh, Sarip. Anakku Sarip. Nang endi kok gak teko-teko rep tanggapan takon rep. Sirep tipi. Wis Sarip ta tukang rombeng. Lurah gedang. Gus lurah enten napa? Aku takon Sarip ono ndi? Iki dina dodono aku. Ya apa Sarip kudu tak cekel. Peno ku. Hei, mboke ndok kene kok bablas nang kuliner. Mbo mataku kok bablas ngono ae. Kok ono ndi Sarip? Nggih, mboten enten, Gus. Aku mang saklebatan ketok liwat ono kene. Dodono aku, Mbok. Sarip. Ini kalau didelek akan nenggu lho. Loh ya apa meneng wae kok jadi dodo nunggu kono. Mboten semerap Gus. Nek penuh dodo nunggu. Tak kei hadiah soko walondo. Terus? Umah tak kei bodo sing ganteng. Kulo mboten poron, kulo kepingin sampean rabi mawon. Aja ini bergengge. Woi, kok nyah-nyoh sampean. Ini bojo kulo. Oh. Pendoyone. Kak, perlu bojo loro. Iki ukurane wis telu. Wis el. Dik, Lurah Waru. Saiki Cek, aku tak ngelenjer dhisik. Ka ono. Sampeyan iki galak karo kene. Ayo. Mboten nenten. Ayo, Waru. Grebeken. Napa? Ganti Sarip. Mboten nenten, Gus. Mesti mbok delikno. Mboten, kula mboten saged mendelik. Iya wong matane wis sipit. Disingitno maksude. Ayo. Tantangan. Jalukmu apa? Napa? Jaluk kula. Jalukmu piye? Bengi niki kula dibayaran. Waduh. Nek kuwi ya padha. Maksude. Dek bojoku. Mene ayo nang Bali petang dino. Arep apa? Honeymoon. Honeymoon masalah iki lho. Pirang taun kok. Iki kula isane. Sarip iya ya. Boten nenten Gus, saestu kula boten ketemu Sarip kula Gus. Sarip kongkonen rene. Dikongkon sandalmu kok tak wenehi. Boten nenten Gus. Ya bener. Saestu. Aku kudune kapan? Oh sik. Nendi? Dijelok ta Sarip? Iya lho.
pancen sampean sukani napa kula? Lho, sampean pengen njaluk apa? Njaluk bojo? Eh, njaluk omah? Metu ku kapan? Kok iku lapung ku ae kok kesusu ae kok sik. Akrik jenis sowan aku. Salah nantang Pak Iki. Ya ya apa Sarip gawon rene. Tak cekel tak gawon nang gone kubur oleh bebunge penotak kene ya. Mboten neten lho pun watuk lho. Waduh. Aduh, mengine kumat. Mengine lurahe kumat. Sabar ah, Mbak. Bocah mate bongkoe lho, Mbak. Saestu, Gus, mboten neten Sarip, Gus. Mestine mbok delikno. Aku dijempol to waras. Ya ya apa dodono aku? Mboten. Ya wong, mboten. Ajar sing temenmu. Wis. Iki durung urung kena ya wis. Iki sapa sing nanggap lutur ngene jan? Ayo. Napa? Sarip, mbok wenehke aku apa tak ajar? Mboten, Gus. Mboten kula. Mbok, mbok aku sing teko, mbok. Heran aku, kemeludruk iku apa? Nek durung perintah sutradara gak usah metu. Ngapura iki. Ini sayang. Waduh. Eh, lah bojoku sapa? Kamu harus bisa menjelaskan terhadap mboknya Sarip bagaimana kisah Sarip kok bisa buat iku lho. Buat iku lho. Iku lho apa? Kene iku lho pokoke seru. Nek punyai pundi Sarip? Kula Bu Sinta. Lah iya. Eh, lah ning pesantren. Bu Sarip, pundi Sarip? Mboten neten. Soale Sarip ya gitu. Gitu itu kenapa? Gitu gitu piye? Maksudnya apa? Ya wis ngono iku. Kelakuane. Kula mboten saged ndonga-aken Sarip ten pundi. Tangkap. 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 Aku tuh grimop eh. Ya paling ndak kuwi facer lah sampean. Ah, cembirariyo, cembirarika. Cacak Sarip keluar. Cacak Sarip, Cacak Sarip metu. Cacak Sarip. Eh Sarip iki lho, Mas. Paidi, Sarepe sapa iku lho Sarip? Tuk, kakange. Apa jare sutradara? Bantai lho. Pokoke sampean manut to sutradara ngono ae. Wong aku dhewe yo bingung. Wah, ana apa iki? Ana campur sari tak. Campur sari. Ana apa, Pak? Aku ditangkep Pol PP iki lho. Eh, lho, niki kados ora. Niki Bu. Iki cacak, cacane Sarip. Lho, Mualim. Ayo, Lim, nang iki Sarip. Wah. Ayo. Kok ana Sarip? Niki bulu, Pak. Anu. Saya bulu. Oke, nggih, Bu. Lah napa sampeyan dirabi toyul niku? Aku sing teko. Kon sapa kon iki? Sapa kon? Lah kon ngrupuk. Sarip ora oleh ketawa. Sik durung wayahe. Kapan metuku? Metu. Sarip iki lakon metune mburi. Lakon kok cepet ndak metu ngarep wae. Iki kok buyane jam 8 awan iki kok. Iki sapa? Iki sapa? Ola apa begenge metu iki? Nyun sewu. Apa? Badhe ngambil kompo. Wonten mboten? Lakon Sarip kok kok cilik kumpul. Gus lurah kok cilik kumpul. Hubungane opo Sarip ambek kumpul? Damel ngumpo sepeda. Wonten mboten? Gak ono. Mboten wonten nggih pun. Loh, loh, sampean nyambut sekejap. Sampean sambuti. Tukang tempel. Sampean sambuti. Kumpul. Niku nggih, damel ngumpo sepeda. Niku nyosol Sarip niku. Wo, gendeng gak kaya. Saiki ya ya apa? Golana Sarip. Ya sepuran Pak Lurah kok bondo Sarip nang pundi? Karo boten. Sret tutup. Hei. Sret. Hop. Jop. Buyar wis ngono. Oh, buyar. Kok buyar? Lah Sarip kok wis buyar? Ya wis. Sarip ora metu. Sarip nek kecekel kan sak nenggo. Aduh. Oh, iya engko ketuae. GM kok sapa to? Oh, ketuae. Kan ora mimpin. Jombang ini nggih lutur-lutur koyo ngene kok aja ditanggepi. Ayo gak cocok. Hanya ketuae kecekel. Engko GM ta sapa? Sing bayari sapa? Sing ngurusi. Sing ngurusi nek kae iki. Sakun Miwa Putri. Warga Miwa.
metu ket mau wayahe kene aku sak yo aku kangen sarip amba oso wis buyar etan kali panggonku he Saidi Paidi arep ngono buyar bos iki wis buyar lutuke karep bayaran ya wis buyar kabeh iki ora usah bayaran sing penting awake dhewe silaturahmi nah sing penting kuwi silaturahmi dengan masyarakat semuanya budayane yo ngono kamu barangi silaturahmi muga-muga sing hadir pada malam hari ini didongakne apa akhir rezekine amin panjang umure amin diadono belaine amin selamat akep juga kapan-kapan keluarga besar Guyon Matum diajak ke Jakarta nggih. Oh, tentu. Soalnya menjaga kebudayaan itu juga salah satu warisane Gus. Amin. Luar biasa, biasa. Matur banuwun. Matur nembang nuwun Mbak Ina ya. Dudu iki ana wong pekatenan sumanten kene kala sakadang bagi Guyon Matum Cak Parjo CS kepareng suwar wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwit dan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalepatan kawula sakadang nyuwun agung ing sesa samudra pangasami dumateng para pamirsa sedaya kula sujud rastiyo kula sondok sumitra katurakan sugeng dalu sugeng pepisan sugeng pinanggih sanes wonten kanthi asesati sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.